Acara yang kita tunggu-tunggu telah tiba, yaitu Mauidhah Hasanah. Marilah kita dengarkan bersama petuah-petuah penyejuk hati dan nasihat dari yang terhormat Ibu Nyai Hajah Umi Fatmah SHI Al-Hafidhah, dan juga yang kami harapkan berkah doa beliau untuk menutup acara hari ini. Kepada Ibu Nyai Hajah Umi Fatmah SHI Al-Hafidhah kami persilahkan. Main seru, gede kena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, Bismillahirrahmanirrahim. Inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Al-ayah amma ba'd. Hadratal muhtaramin, datang pangarsanipun para alim ulama, para bapak kiai, panjenenganipun Bapak Kiai Imam adalah ibu keluarga ingkang kita hormati, juga mungkin rawuh dari Syuriah Nahdlatul Ulama Kecamatan Kalimbawang yang kami muliakan beserta tanfidiyahnya, Bapak Kepala Desa beliau Bapak Haji Kuat Santoso yang kami muliakan beserta Ibu Tim Penggerak PKK Desa Depok, Ibu Nyai Hajah Indah Haryanti selaku Ketua Pimpinan Anak Cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Kalimbawang yang kami hormati, beserta para pengurusnya, pengurus harian, juga seluruh yang bisa rawuh, juga sahabat Lilis Mukhlisah Al-Hafidhah selaku Ketua Pimpinan Anak Cabang Fatayat Nahdlatul Ulama Kecamatan Kalimbawang yang kami banggakan beserta jajaran pengurusnya. Tak lupa juga dari Ansor, Banser, juga Garfa yang selalu membersamai kita yang kami muliakan pula. Para ibu nyai, para tokoh masyarakat, pimpinan ranting baik Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama sekecamatan Kalimbawang yang berada 8 desa. Insya Allah rawuh semua nggih Bu? Alhamdulillah. Para tamu undangan, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah, siang punika kula panjenengan dipun paringi dening Allah berbagai kenikmatan, di samping nikmat sehat, nikmat waras, juga hari ini cuaca sangat-sangat cerah. Alhamdulillah ya Allah.
Ternyata 2 hari yang lalu mungkin panjenengan ring masuk ora padha garing Ibu. Hari ini sampai ngelinting sampai kemriyit. Nah, mudah-mudahan dengan cuaca yang cerah sekaligus betul manah panjenengan ati kula selalu mendapatkan hidayah bimbingan Allah dengan hati yang betul-betul juga qalbun sakian, sehingga rawuh panjenengan estu-estu katampi dening Allah bersilaturahim pada siang hari ini didadosaken dening Allah tambahin ibadah. Amin Allahumma amin. Salawat beserta salam saking Allah Subhanahu wa ta'ala kita mohon dilimpahkan kepada baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya, sahabatipun, tabi'in, pengikutipun, insyaallah meskipun kula panjenengan begitu jauhipun dengan Rasulullah, baik tempat beristirahatipun panjenengan Madinah maupun tempat perjuangan yang awal Mekah, tapi meskipun Depok Kalimbawang dimasukkan kelompok yang akan selalu mendapatkan syafaatul dunia kelak yaumil qiyamah ugi klebet ingkang pikantuk syafaatul uzma. Amin Allahumma amin. Sebelum kula matur kathah, kula ajeng nyuwun jenengan ikhlasipun jenengan taaturi mau suratul Fatihah sareng-sareng. Hari ini adalah haulipun Simbah Kyai Haji Muntaha Al-Hafidz. Mau kula pagi-pagi mun nderekaken haul wonten ing jero dan dilanjutkan rapat, tapi kalau namung sekedap karena ini rapat rapat ikmal nasional untuk menjelang silatnas kedua. Dados panjenengan nggih mugi-mugi kersa pun nek dados murid Mbah Kyai Muntaha purun mila kanthi suratul Fatihah sareng-sareng mugi-mugi estu Allah namping ridhoi kula panjenengan dipun lebetaken santrine Mbah Kyai Muntaha, otomatis santrine Mbah Hasyim Asy'ari ala hadiyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil muslimina amin. Matur nuwun sanget nggih Bu nggih. Ikhlasin manah panjenengan insyaallah dipun ridhoni dening Allah taala. Amin. Bapak Ibu ingkang kita hormati, juga terima kasih tadi nasihat dari Bapak Lurah, juga pengarahan ingkang sangat-sangat manfaat, karena organisasi Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama adalah selalu berdampingan dengan program-program pemerintah baik di tingkatan manapun, dan alhamdulillah ternyata apa yang kita programkan menapa sing dados tugas amanah organisasi insyaallah membawa manfaat ke depan bagi agama bangsa dan negara. Para rawuh ingkang kula hormati, ternyata mboten kraos ugi hari ini kula panjenengan sampun teng lebeting wulan Rajab. Bu, ingkang sering kula panjenengan mirengke wulan Rajab ki dingendikake wulan kang dimulyakake Allah. Mila wonten setunggiling hadis, Syahrul Rajab syahrullah wa sya'bana syahri wa ramadhana syahru ummati. Kanjeng Nabi ngendika ngoten. Wulan Rajab iku wulaning Allah, yakni bulan yang dimuliakan Allah. Sudah diterangkan dalam Al-Quran surat At-Taubah, termasuk di antara bulan-bulan yang dipun mulyakaken sekawan salah setunggalipun yakni wulan Rajab. Wa sya'bana syahri,
Yen mau kula matur bulan Rajab iku wulan sing dimulyake Allah, dengan segala kemuliaan Allah diberikan kepada hambanya ingkang mampu mengikuti kemuliaan inggih napa takarrub dhateng Allah di bulan yang mulia menika. Wa Sya'ban syahri, ngendikane Kanjeng Nabi lan wulan Sya'ban iku wulan ingsun. Artosipun apa? Bahwa di bulan Sya'ban Rasulullah SAW Masya Allah memberikan tauladan, memberikan uswah hasanah, di mana ibadah Rasulullah Masya Allah sangat melejit, termasuk tatkala kula panjenengan wingi Rajab ring nindakake puasa mbuh 3 dina mbuh sedina, juga itu tauladan Rasulullah SAW. Tapi di bulan Sya'ban Kanjeng Nabi niki ring nindakake puasa paling kathah dibanding bulan-bulan terkecuali bulan Ramadan pada waktu 1 tahun. Bu, jenengan kira-kira ruah arep puasa mboten? Pinten dinten, Bu? Mulane ruah niku wulan Sya'ban. Lho, nek kula wau matur Kanjeng Nabi terbanyak di 11 bulan terkecuali bulan Ramadan. Coba kita hitung menawi bulan Syawal, menurut hadis Rasulullah SAW wonten puasa 6 dinten. Man shoma Ramadhana thumma atba'ahu sittam min Syawal kana kasiyamid dahr. Kanjeng Nabi ngendika sapa wong kang nindakake puasa Ramadan thumma atba'ahu sittan, nuliti mureni diintili puasa 6 dina min Syawal saking bulan Syawal kana kasiyamid dahr, niki fadhile kaya-kaya puasa setahun sepanjang waktu. Nah, 6 hari di bulan Syawal nek derek Kanjeng Nabi tanggal kali dugi tanggal 7, 6 hari. Kanjeng Nabi juga setiap bulannya selalu melaksanakan puasa Senin Kemis. Kang mongko semulan iku ana sing ketemu 9, ana sing ketemu 8. Nah, mungkin 6 hari niki wonten Senin, wonten Kemis masuk. Milo dari 9 hari katakanlah dilong loro, tinggal 7 hari. 7 hari wau Syawal 6 pinten, Mbak? 13 hari. Rasulullah dalam satu hadis pun ngendika, selagi aku isih diparingi umur, tidak pernah akan meninggalkan puasa hari padang. Yaumul bid. Ibu-ibu nggih ngoten, Bu? Ngoten. Masya Allah, dene padha kali kula mawon. Yaumul bid, hari tanggal 13 wa 14 wa 15 15, 3 hari. Mungkin nek mau 13 kali 3 pinten, Bu? 16 hari. Bisa jadi kalau Senin Kemisnya 8 tok 15 hari. Kanjeng Nabi bulan Syawal puasane mun 15 dina, berarti bulan ruah itu lebih dari setengah bulan. Kira-kira jenengan saged nyontoh mboten? Pak, pripun Pak? Saged insya. Soalnya ibu-ibu kadang ngeten, wong arep hal kok puasa ora sida. Ya Allah, arep puasa itu biasanya telek wong tuwa, anake digowo kabeh ya ora sida puasa meneh. Aja puasane kapan? Masya Allah. Lah niki barangkali meskipun 3 hari, meskipun 1 hari, monggo mengikuti tauladane Kanjeng Nabi. Wa Ramadhana syahru ummati, ngendikane Kanjeng Nabi, lan wulan Ramadan iku wulan umat ingsun. Artosipun punapa? Mungkin bergandengan dengan hadis yang satunya. Karena apa? Rasulullah juga menggambarkan, memberikan keterangan ngeten. Syahrul Rajab miftahu syahril khair wal barakah. Wulan Rajab iku dadi kunci. Kunci apa? Manfaatnya, tugasnya kunci membuka. Syahrul Rajab
innahu syahrul khair wal barakah. Wulan Rajab iku dadi kuncine kanggo buka wulan-wulan kang banyak kebaikan wal barokah dan penuh dengan keberkahan, yakni bulan saktawuse setelah Rajab. Mila mau diarani syahrul umati, kapan kula jenengan mampu memegang kunci dengan kuat dibuka pada bulan Rajab. Dimulai dinten Senin kala wingi ya zikire ya posone ya sholawate, oh juga sodakohnya, amal jariahnya, termasuk nopo kula panjenengan masya Allah tidak kalah penting selalu meningkatkan ibadah sholatipun. Niki buka marang wulan-wulan berikutnya insya Allah Sya'ban kula jenengan sampun tinggal meneruskan sing wis ditandur karo diwatun, diobati, diemes, dipupuk kembali. Allahumma amin. Maka betul bulan Ramadan adalah bulan umatku, sebab umat Kanjeng Nabi arep padha panen. Allahumma amin. Lah kira-kira Pak nek mboten nandur kira-kira saged panen mboten? Ya panen ku jenenge nyolong wong liya. Ora nandur kok panen. Terkecuali sekarang santri-santri lulusan pesantren ini pinter-pinter loh, orang nandur tapi panen. Di daerah Jawa Timur niki kan musim nopo pengairan sawah niki musiman. Nah, santri-santri digembleng di pondok Bali pinter, masya Allah, membuat nopo perairan untuk persawahan yang sampai mampu beberapa ratus hektar. Dia orang duwe sawah, tapi nopo beli tanah di wilayah pertanian sedikit digawe perairan. Akhirnya nopo dengan perairan itu para petani bisa menanam padi sewaktu-waktu dengan catatan ikrar bareng-bareng rembukan cara fikih. Aku banyoni ngon sampeyan iku kan nek cara napa fikih kudu ikrar. Pokoknya engko nek panen sakuliye sampean iku arep ngluwahi pira karo aku sing banyoni. Ternyata jalan 10 bagor 1 bagor. Malah orang nandur panene luwe apa? Sebab apa? Ilmu. Oh. Tapi ini berkaitan ibadah, panjang kudu nandur nggih Bu nggih. Kamu mugi nandure sing gembriga, sing semangat, masya Allah. Wulan Rajab kita sami nandur ganjaran, wulan Sya'ban kita sami ngreksa tanduran, wulan Ramadan kita sami panen ganjaran, wulan Syawal kita sami nujani badan. Monggo Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Kali dopete buka Bu. Bapak-bapak sing asto arto kali didalke Pak. Mugi Allah paring barokah dateng kita ing wulan Rajab, wulan kang sangat mulya. Ugi barokah wonten ing wulan Sya'ban. Mugi kita tugeaken ing Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. وبلغنا رمضان.
monggo diteraske ring gawe sanguning besok kanggo sowan dhateng Gusti Allah. Monggo ingkang ikhlas ring buka dompet aja nganti keliru. Bu, sing dipilih peng tengah napa pinggir? Pinggir dipilih jebure gambar pati murah nggawa pedhiang. Ya Allah, nggih mboten napa-napa panci ontene mekaten sing penting ikhlas syukur sing abang lorot Bu. Kanthi ati ikhlas kanthi lega. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kita hormati. Dados bulan Rajab memang sungguh bulan yang dimuliakan Allah. Wau nek panjenengan dingendikani Indonesia lagi menandang ujian saking Allah. Tapi beliau Bapak Presiden bersama pemerintah Indonesia insya Allah bisa mengatasi menika kanthi rahmatipun Allah Ta'ala. Amin Allahumma. Sebabnya napa Bu, pemerintah luar negeri niki tresnane marang Indonesia, menawarkan dari beberapa negara menawarkan ingin membantu, tapi sementara ini Bapak Prabowo siap untuk mengatasi bersama bangsa Indonesia. Alhamdulillah, meskipun ya nggak mungkin secepat kaya dene membalik tangan karena kondisi yang seperti itu. Milo panci kula panjenengan kon podo hati-hati saking nopo ujian-ujiane Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah wa'lamu anna Allaha syadidul 'iqab. Wattaqu niki artine mboten padha takwa. Teng surat Al-Anfal niki ora ngendika wattaqu lan padha njaga sira kabeh. Fitnatan dudu dimaknani fitnah, tapi fitnatan saking bilai-bilaine Gusti Allah. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Bilaine Allah lamang tumiba teka ning donya iki, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Ora arep nibani, ora arep ngenangi khusus wong sing berbuat dosa zalim kemawon, tapi justru orang-orang yang takwa pun padha kena. Nggih napa mboten Bu? Malah di Aceh jenengan preso. Mungkin orang-orang yang menggundul hutan, menggundul Masya Allah tanaman-tanaman untuk nopo menahan air niki malah ora padha kenangan sebabnya pun melayu. Nah sing kena malah sekitari. Masya Allah. Lah niki pertondo panci kula jenengan kon tansah napa njaga. Hati-hati. Jelas bahwa terjadi kerusakan teng laut, daratan sebab olah tangan-tangan jahil manusia. Betul Bu? Angge wong Masya Allah akan mengeruk keuntungan sendiri tapi merugikan subhanallah negara, masyarakat, lingkungan. Belok mugi-mugi kula panjenengan monggo padha hati-hati, dan ini insya Allah kula panjenengan juga lingkungan Kalimbawang nyaman-nyaman, aman-aman sampai Wonosobo. Dan mungkin mangki dumugi se-Indonesia lebih berhati-hati. Kedadian itu adalah suatu tadzkirah, peringatan. Wa'lamu anna Allaha syadidul 'iqab. Lan padha ngerti ya sira kabeh setune siksa Allah utawa bentune Allah iku sangat-sangat berat. Na'udzubillahi min dzalik. Mila panjenengan di bulan Rajab dikirim pun napa diwaos istighfare Sayyidul Istighfar enjang sonten syukur ping 3 langkung kathah langkung sae monggo diteraske nggih Bu nggih. Termasuk kula panjenengan sing poso mau arep tambahi monggo. Ibu-ibu ajeng pinten-pinten Bu? Pinten-pinten Bu? Kata
Fatayate pinten Mbak? Nah wau kan penting dikake Masya Allah pada nopo ngaji bababan fiqhun nisa Risalatul Mahid mungkin. Nah niki penting sebab nopo kula panjenengan perempuan dengan kompleks hukum Allah punya kodrat melahirkan, punya kodrat haid, punya kodrat nifas. Sudah barang tentu tak tatkala nifas, tatkala haid haram melaksanakan puasa. Mila kula ngemutke fatayat-fatayat mungkin muslimat yang masih muda, jangan sampai hutang puasa panjenengan masuk bulan Ramadan. Monggo di bulan yang mulia ini nek isih ndek utang sinambi, Masya Allah, menghormati bulan Rajab, niatkan untuk mengqadha puasa Ramadan. Insya Allah loro-lorone oleh. Tapi saya pesan ketika panjenengan niati kanggo qadha jangan pernah terlambat niat. Bu, kalau ibu-ibu mungkin Masya Allah ternyata pas nopo pun bar salat danu yuk kesaren malih. Krikah ngoten nggih mun subuh. Piye ya nyongon yo ora sahur, nek ora poso iman-iman gak iki subuh wis adzan niat ndak oleh. Syaratnya nopo? Poso sunat. Kalau poso qadha mboten saged. Sebab qadha wajib itu harus niat itu dari awal waktu masuk jam-jam atau waktu-waktu poso, yakni ketika ada imsak niki pun kita niat. Tapi nek kangge sunat kok wau iku kerainan bareng Masya Allah krungu-krungu masjid qomat terus nopo wudu langsung melayu melu jamaah. Yo bar wiridan rampung nembe aku kok mau bengi nyongke ora sahur berarti urung niat, langsung niat Pak nopo niat poso sunat boleh. Tapi nek qadha sepindah malih mboten angsal. Perbanyaklah dereki napa tauladane Kanjeng Nabi. Sing arep 8 dina nggih monggo. Muga-muga tekan. Sing arep 10 dina nggih monggo. Kira-kira sing arep 17 dina monggo. Bapak angsal nggih Pak, nggih nek garwane poso 17 dina Pak. Angsal. Masya Allah. Ora ana bojone nyong nang kono. Padha kali kula ora ana bojone kula, Mbak. Tapi insyaallah asal kabeh nggih, Bu nggih. Ternyata betah 8 dina. Wa man shoma 8 ayyam futihat lahu 8 abwabil jannah. Masya Allah, Bu. Sapa wong kok iso puasa teng wulan Rajab jangkep 8 dina. Urut monggo, mboten apa-apa. Telah poso 3 dina pertama tanggal 4 muyen leren. Wong muyene adoh kok ora ngon tanggane. Dadak numpak mobil. Dadak Masya Allah golek sangu. Nah iku pancene ya ora apa-apa wong isih tingkatane awake kula jenengan ngoten iki. Muyen leren kondangan leren. Haul nggih. Ndak haul kok leren. Tapi jangkep 8 dina futihat monggo buka lahu kadhe wong kang poso 8 dina napa dibuka ke 8 pintu-pintu surga. Amin Allahumma. Masya Allah, Bu. Kon milih kira-kira milih lawang swarga bingung mboten Mbak? Api kabeh. Masya Allah. Jenengan berarti nek dibuka ke lawang surga kon milih di lopot dilebetaken kali Gusti Allah, ridhone Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kita hormati, amal yang lain monggo selalu berjalan, baik zikiripun, baik sedekahipun. Kita juga mengenang kembali, membuka kembali bahwa bulan Rajab adalah bulan turunnya perintah sholat yang diawali dengan perjalanan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna
alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Niki ayatnya diawali kanthi subhana, menandakan bahwa kandungan ayat adalah menunjukkan kekuasaan Gusti Allah, menunjukkan keagungan Allah, Allah yang maha kuasa, Allah yang maha agung, Allah yang maha mengerti segala sesuatu, kuasa dengan segala sesuatunya. Alladzi subhana maha suci Allah Ta'ala, alladzi nggih dzatipun Allah Ta'ala, asra kang sampun nglampahaken. Dadi Kanjeng Nabi niki kersake dening Gusti Allah. Asra kang sampun nglampahaken bi abdi kelawan kaulaning Allah, yakni panjenenganipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing jenenge kawula bi abdihi, kaulaning Allah, lebih-lebih beliau kekasih Allah. Artine kawula niki nggih bi jasadihi wa bi ruhihi, yo awake yo rohipun. Memang itu kehendaki Gusti Allah. Kenapa harus diterangkan seperti ini? Sebab ba'danipun Isra Mi'raj Kanjeng Nabi masih banyak yang tidak percaya. Kira-kira nek muslimat fatayat kali bawang percaya mboten, Bu? Yakin mboten? Estu? Yakin ya Allah, ngimani. Itu perkara yang luar biasa. Mila sering disebut peristiwa yang spektakuler. Napa Mbah? Napa Mbah? Kuler-kuler. Mboten napa-napa pokoke sing gumunaken. Lailan ana ing wayah dalu dijelaskan tidak habis satu malam. Dados berangkatipun sudah melewati waktu Isya malam hari pun bermalih dumugi Masjidil Haram Mekah dereng fajar. Ilal Masjidil Aqsa alladzi barakna haulah, tumekaning Masjidil Aqsa ana ing Palestina. Perjalanan yang menempuh jarak yang cukup jauh. Sebab panjenengan menawi napa mangertosi zaman iku masih zaman dereng canggih zaman sakniki, napa melih wonten satelit, sedengken Masya Allah kendaraan bermotor dereng wonten, Bu. Tapi ya Allah, teknologi canggih ingkang sakniki harus mengakui bahwa yang paling canggih adalah Gusti Allah. Begitu cepatipun, padahal nek ditempuh pesawat Masjidil Haram, Masjidil Aqsa mungkin sekitar 2,5 jam sampai 3 jam. Diteraske minggahipun langit 1 hingga 7 sampai satu tempat yang dinamakan Sidratil Muntaha sampai kondur malih niki tidak menghabiskan waktu sampai dumugi napa sebelum fajar sampun kondur malih dateng Masjidil Haram. Subhanallah. Mila dijelaske alladzi barakna haulah. Peristiwa Isra Mi'raj ingkang gumunaken karena kekuasaan Allah iku nggawa barokah marang seketari tempat-tempat yang dilewati Kanjeng Nabi. Masya Allah, semakin diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik nopo, Masya Allah, keberadaan, kesehatan, tanaman, lingkungan. Linuriyahu min ayatina, ugi nuduhake tanda-tanda kekuasaan Gusti Allah. Bila kita semakin tambah imanipun, itu adalah kekuasaan Allah. Innahu huwas samiul basir. Kalau panjenengan mangertosi Allah adalah zat yang maha mendengar, zat yang maha melihat meresani. Kalau kita hati kerentek yakin iman akan selalu dibaca oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kita hormati, Isra Mi'raj perjalanan malam niki tidak nopo kehendak Kanjeng Nabi tapi kehendak Allah. Karena apa? Allah arep menghibur Kanjeng Nabi, ngelipur-ngelipur keranten penyebabnya Kanjeng Nabi dipun Isra'aken saha dipun Mi'raj'aken. Kanjeng Nabi lagi nandang kesusahan, disebut Amul Husni. Napa Bu? Amul Husni, tahun kesusahan. Kesusahan yang pertama
Nabi niki sebab napa nembe ditilar sedo garwane ingkang asma Dewi Khadijah. Dewi Khadijah niki perempuan hebat. Subhanallah. Bapak-bapak mungkin punya istri juga sudah dipilih bapak paling hebat. Tapi orang ono sing sehebat Dewi Khadijah. Dewi Khadijah niki bondone diparingi Allah. Menawi teng Mekah ibarate ono harta 3 juta. Saat niku, saat Dewi Khadijah sugeng menjadi perempuan yang nopo sukses dalam usahanya, sing 1 juta niki gadane wong sak Mekah. Sinten iki pun tidak mriko Bu? Teng mriko niku ora ana omah elek. Ora ana wong ora ndek mobil kinclong-kinclong. Tidak cukup 1, 2, 3, 4 anak 7 dipegangi mobil siji-siji. Hotele Masya Allah, punya hotel, beberapa hotel tingkatnya sampai 7, 8 sampai 15. Sugih mboten wong Mekah Bu? Sugih. Wong Mekah niki ibarate sing sugih kaya niku diumpamaake umpama bondo 1 juta niki gadane wong sak Mekah. Sing sugih-sugih ngoten Dewi Khadijah niki seorang diri diberi oleh Allah 2 juta. Lipat 2 kali kalih kekayaane wong sak Mekah. Kangge ndereki perjuangan Kanjeng Nabi Masya Allah sampai telas. Sampai kagemanipun Dewi Khadijah niki mboten wonten ingkang utuh. Panjenengan wau seragame gonta-ganti. Nek gak kondangan yo aling milih nganti bingung. Masya Allah. Dewi Khadijah niki malah ajeng agem-ageman digoleki kabeh padha bedah. Sampai tembelane iku ana ing keterangan lebih dari 80 tembelan. Masya Allah. Padahal ketika kaya raya ibaratnya gak ngagem baju sing dijahit nganggo emas saged nggih napa mboten Bu? Begitu kaya nih pun Dewi Khadijah, tapi ikhlas kanggo napa ndereke perjuangan sang suami tercinta baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai suatu hari pangapunten Dewi Khadijah niki sampun setinten kang garwa berjuang dari desa ke desa lain, perjalanan yang cukup ya Allah menguras tenaga. Karena napa wilayah Mekah niki napa gunung-gunung batu. Mungkin tempat-tempat ingkang saged dijangkau dengan kendaraan unta hanya beberapa ingkang sanesipun kedah tindak dari pintu ke pintu, dari desa ke desa. Niku sampun perjuanganipun Kanjeng Nabi. Sareng kondur dugi dalem dalu. Dewi Khadijah niki saweg mangku kang putra Dewi Fatimah. Bu, sambil menunggu suami tercinta, ya Allah, menimang-nimang anak tercinta Dewi Fatimah. Tapi nyun pangapunten bapak-bapak, ketika Dewi Fatimah nyuwun mimi ngunjuk sebagaimana tugas perempuan memberikan air ASI dengan gembira, dengan senang hati. Ya Allah, kangge perkembangan anak-anakipun, putra-putranipun, Dewi Khadijah dengan hati gembira, dengan hati lega, dengan sayang kepada Dewi Fatimah. Tapi nopo kedadianipun ketika Dewi Fatimah mimik 1, 2 sampai 3 sampai 5 mungkin masih keluar air susu, tapi belum cukup ringunjuk Dewi Fatimah masih nyuwun nopo mimik kali Dewi Khadijah ingkang akhir ingkang medal getih krana pun telas banyune susu. Karena apa? Asupan daharipun Dewi Khadijah terbatas. Mboten kados panjenengan sakniki. Masya Allah, ibu-ibu menyusui sangat-sangat dipenuhi kepentingan untuk memenuhi putranipun Dewi Khadijah. Karena apa? Hartanya pun kangge berjuang teng dalane Gusti Allah. Ngantos napa lesane Dewi Fatimah niki ana tempake getih Bu. Sareng ngoten Kanjeng Nabi kondur, Dewi Fatimah pun bubuk di pangkuan ibu Dewi Khadijah. Kang garwa kesel, Masya Allah, capek seharian berjuang, lahir batin bondo, sak penggaliye, sak tenagane sedaya dicurahkan untuk mengibarkan bendera Allah.
Barang ngoten Kanjeng Nabi niki lajeng ngangkat Dewi Fatimah, diangkat dibopong, dibubuki teng sisihe. Dewi Khadijah tahu, ya Allah suamiku Masya Allah sangat kesel, suamiku Masya Allah sangat capek, sedinten berjuang. Apa yang terjadi? Maka Dewi Khadijah nopo mapake samparanipun kangge nopo Kanjeng Nabi merebahkan badanipun dateng pangkuan Dewi Khadijah. Dewi Khadijah meskipun dirinya juga tidak kecukupan memberikan air susu Kang Putra, otomatis dahari tidak terpenuhi, tapi begitu semangatipun ketika Kang Garwa Masya Allah dalam keadaan payah capek berusaha kangge nopo ngilangki kesele garwane. Jenengan iso ngoten Bu? Mboten. Ponate? Dereng ki kepriki ki. Masya Allah. Dewi Khadijah engkang keluar dari mulut yang sangat bagus kata-katanya. Masya Allah. Lesane Dewi Khadijah ngendikane Masya Allah menyenangkan Kang Garwa, sehingga lama kelamaan Kanjeng Nabi ilang kesele, memberikan semangat, membesarkan hati Kang Garwa sambil dilus-lus Masya Allah sampai akhiripun Kanjeng Nabi sari di pangkuan Dewi Khadijah. Jenengan pun nate garwane dituroke nang pangkuane jenengan, sebabnya saya tereng napi nek ngeragapi duite. Masya Allah. Jadi gak nyarutang kae seragame Fatayan, mboten sang geragap. Itulah perempuan hebat yang harus kita contoh. Sampai wonten ing satu waktu ketika Dewi Khadijah pun kritis niki kalimat-kalimat ya Allah yang tidak pernah hilang dari pemirenge Kanjeng Nabi. Garwaku, aku ketoke aku iki wis tidak lama lagi Gusti Allah bakal Masya Allah kula disuwun kundur dateng Gusti Allah. Mila panjenengan masih panjang perjuanganipun, kula pun mboten gadah napa-napa. Monggo Kang Garwa, kalau memang usia saya, umur saya yang bendison kali Allah, jenengan berjuang, monggo diteruske. Saya hanya pesan ketika jenengan badhe nyelabrang lautan, badhe melewati sungai yang panjang, pakailah tulang-tulang saya untuk nyelabrang, untuk bancik panjenengan ketika akan memperjuangkan agama ni Gusti Allah. Artosipun napa Dewi Khadijah sampai lahir batin niki betul-betul mendampingi Kanjeng Nabi. Mila wau kula matur disarani amul husni, tahun kesusahan. Dewi Khadijah kapundhut niki Kanjeng Nabi. Masya Allah, mboten waget menghilangkan raos anggen apa. Masya Allah ngrasa kecalan, mengenang kenangan-kenangan manis, kenangan-kenangan indah perjuangan Dewi Khadijah. Kaya bapak-bapak Depok nek ditilar garwane susah mboten Pak kira-kira? Iso susah mboten Pak? Masya Allah. Kadang-kadang wonten ngeten Bu. Ayo ibu kering gerah wis suwi naun-naun. Barang sedo ya sepele wae, wonten mboten Pak? Wonten mboten Bu sing kira-kira ngoten Bu? Ring gerah wis dangu, terus barang sedo niku garwa kakung ki kaya-kaya tenang-tenang mawon ning mboten teng mriki Bu. Nalikane jenazah disuceni garwa kakung lungguh ana dhuwur kursi, lira-lira endi sing bakal dadi ganti, ngalor ngidul ngetan ulang golek kang pasti. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana
kathah. Masya Allah, boten nggih Pak, boten. Niku mungkin keranten apa bojone beler. Nek fatayat muslimat insya Allah boten Bu. Sinaoso laki-laki tidak ada. Napa Pak? Boten wonten iddah. Wong wayah wae oleh asal adil. Purun putih wayah Bu. Moh Pak saya moh. Masya Allah. Gini kula panjenengan Masya Allah kembalikan Nabi niki Masya Allah manahipun nganti ibaratnya sampun dumugi hijrah dateng Madinah sampun ugi gadah garwa perempuan ingkang mulya ugi Dewi Aisyah, perempuan ingkang tasik timur tapi tidak bisa menggantikan temanai Kanjeng Nabi kaya Dewi Khadijah. Sampai sering Dewi Aisyah niki cemburu karena apa? Lenggah kali Dewi Aisyah tapi kadang-kadang Kanjeng Nabi masih menyebut nama Dewi Khadijah. Mila mboten saged ical. Lah, tahun setelah ditilar sedo kang garwa niki disebut tahun kesusahan, Amul Husni. Durung ilang susahe dereng waget manah Kanjeng Nabi niki Masya Allah lega disusul pamane Kanjeng Nabi sing jenenge Abu Thalib iku meninggal dalam keadaan dereng iman. Abu Thalib kang monggo sinten pamane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi alit sampun mboten kagungan rama niki. Masya Allah yang selalu mengajak untuk kebaikan, membimbing. Gitu termasuk pamanipun iku Abu Thalib. Tapi ketika Abu Thalib sakaratil maut subhanallah dituntun kali Kanjeng Nabi, ditunggoni kali Kanjeng Nabi. Dijak kon syahadatain. Kadang-kadang wajah Abu Thalib memandang dateng Kanjeng Nabi kaya-kaya katut, tapi syaitan sing sampun melekat pada diri Abu Thalib selalu menampar wajah Abu Thalib untuk nopo meninggalkan pandangan dateng Kanjeng Nabi sampai ajal datang belum masuk Islam. Kanjeng Nabi susah, Masya Allah pamanku dewe kepriye nasibe. Kanjeng Nabi ngantos muwun. Tatkala Kanjeng Nabi saweg muwun keranten titilar li'e kok urung iman mesake kalih Pak li'e. Gusti Allah preso, ya Allah iki kekasihku kok lagi susah. Utusan malaikat Jibril membawa keterangan saking Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana lin-nabiyyi walladzina amanu ay yastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba. Wonten ing surat Yunus niki wonten keterangan saking Allah, maka nali nabi ora sepatute mungguhe para nabi termasuk panjenenganipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladzina amanu lan wong-wong kang padha iman ayastaghfiru lil musyrikin yen to padha njaluki ngapura kadue wong-wong kang musyrik. Kanjeng Nabi Masya Allah mendengar ayat punika jelas itu adalah ketetapan Allah, itu adalah hukum-hukum Allah. Walau kanu uli kurba senajana wong musyrik iku sedulur cepak termasuk Kanjeng Nabi kalih pamane artosipun menopo bahwa tidak bisa untuk dimintakan ampunan dateng Gusti Allah. Kanjeng Nabi menerima sampun setuju monggo sudah diserahkan kepada Allah. Mila Kanjeng Nabi nyontoni awake dhewe iki kula panjenengan nek lagi susah iku ojo neruske ndurusi susahe njuk nglangut njuk napa sungkan. Kanjeng Nabi dalam keadaan susah yang menumpuk Kanjeng Nabi selalu mendekat datang Allah. I'tikaf di Masjidil Haram. Pada saat itulah bertepatan waktu Kanjeng Nabi i'tikaf bila malaikat Jibril kautus supados napa ngaturaken perintah Gusti Allah. Singkatipun Kanjeng Nabi didhawuhi Allah supados nindakaken Isra lan Mi'raj sing sering napa diterangke para kiai, perjalanan yang sangat panjang jauh. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Bu,
Mungkin ingkang umroh sampun Masjidil Haram, Masjid Nabawi, memang ono hadis iku nerangke ngeten. Bepergian yang paling mulia adalah menuju 3 tempat. 3 tempat adalah 1 Masjidil Haram Mekah, kedua Masjid Nabawi Madinah, ketiga Masjidil Aqsa. Apa sebabnya? Ketika beribadah di Masjidil Aqsa akan dilipatkan 500 kali. Pinten Bu? 3.500. Masjid Nabawi Madinah 3.000. Ibu-ibu pernah teng mriku nggih Bu nggih? Masjidil Haram Mekah 3.100.000. Mulane paling mulya-mulya adalah bepergian ke 3 tempat. Muga-muga padha kedurusan. Tapi ketoke Masjidil Aqsa ising kondisi nggih Pak nggih. Paling mboten nggih Mekah Madinah Allahumma amin. Man shalla fi masjidi hadza afdalu min alfin sholatin fi ma siwah illal masjidil haram wa sholatun fi masjidil haram afdalu min mi'ati alfin sholatin fi ma siwah. Lho Kanjeng Nabi ngendika, sapa kang nindakake salat ana ing masjidku kene iki Madinah iku luwih utama dibanding salat kaping 1000 salat ana ing masjid liya, termasuk Masjid Depok, Masjid Kalibeber. Cinta juga Garfa Banser yang kami banggakan. Sekedar malah gitu Bu? Mohon kesel? Ajeng tuh jam pinten? Jam kali. Jenengan jam kali salate pripun mangke sing kondur teng dalem. Sing arep jam 2 nggih monggo sareng-sareng lenggah teng mriki dugi jam. Kula nek men rampung tak wangsul nggih. Ya Allah, ibu-ibu yang kita muliakan, langung-langung para kesepuhan, bapak-bapak kiai. Wow, Masya Allah. Sholat di Masjid Nabawi ketika Kanjeng Nabi luwih utama tikel kaping 1000 dibanding sholat ana ing masjid-masjid liyane, termasuk Masjid Depok, Masjid Wonosobo. Meskipun di Madinah sama tikel 1000 khususnya ono ing Masjid Nabawi. Ning Madinah liyane padha kali ngriki juga ya kemuliaan tanah ingkang dimulyakake Allah. Tapi sing tikel 1000 hanya Masjid 1 Nabawi. Illal Masjidil Haram, kejaba salat ibadah ono ing Masjidil Haram Mekah. Wa sholatun fi masjidil haram afdalu min mi'ati alfin sholatin fi basiwa. Lan sholat ing Masjidil Haram ning Mekah iku khusus Masjidil Haram sing ana Ka'bahe iku sholat sepindah luwih utama dibanding karo sholat kaping 100.000. Tapi ra kena bar umroh lah nyong wis sholate tikel 100.000 iki nang omah sak santai mawon, sak enake wae. Niki jenenge napa Bu? Mardut. Ora ditampa kali Gusti Allah, mungkin niku ditung-itung mawon. Masya Allah. Niki sekalian Bapak Ibu mungkin semuanya berkeinginan ke sana. Kementerian Haji dan Umroh saniki membuat undang-undang baru bagi yang sudah haji apabila akan berangkat harus menunggu 18 tahun dari pemberangkatan ke berangkat lagi ketika sampun daftar. Umpama arep haji iku wis daftar meneh kebetulan ditompo. Njuk jatahi senajan kok umpama 15 tahun meneh mangkat urung iso mangkat nunggu 18 tahun. Termasuk mohon maaf para pendamping bimbingan KBIH terkena undang-undang ini. Nah karena kementeriannya diganti juga aturannya berubah. Menawi kalau tahun kemarin itu masih Kementerian Agama niki pendamping asal persyaratan memenuhi kapan tekan nopo berangkatipun tidak ada kendala. Niki ya kita terima dengan lapang dada sebab ibadah mung krana Gusti Allah. Kemudian untuk nopo insyaallah
kuota niki sik waune nunggune dari daftar 30 tahun saniki maju kurang lebih 25-26 tahun. Mudah-mudahan ke depan akan semakin maju malih. Amin Allahumma amin. Mulane sing duwe dhuwit ngisor bantal mangke teko omah ndang diitung nggih Bu. Allahumma amin. Masya Allah. Ibu-ibu yang kita hormati, Rasulullah SAW mau ngendikan nih nek neng Mekah 300.000, neng Madinah 1.000, nang neng Masjidil Aqsa Palestina 500. Lah muga-muga ingkang panci terpanggil dengan sehat, dengan nopo waras wakil berangkat. Amin Allahumma amin. Para rawuh, Rasulullah SAW perjalanan yang begitu cepatipun sampai tempat yang dituju Sidratil Muntaha. Rasulullah matur kali Gusti Allah niku menghaturkan salam penghormatan. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Matur kali Gusti Allah at-tahiyatu utawi kabeh penghormatan. Al-mubarakatu sekabeh keberkahan, as-sholawatu sekabeh tambahi rahmat salam, at-thayyibatu sekabeh kebagusan iku lillahi kagungane Gusti Allah. Gusti Allah, Kanjeng Nabi matur ngoten berhadapan langsung, malaikat Jibril pun tidak diperkenankan mengikuti tempat itu. Di tempat itu Gusti Allah maringi beberapa kemuliaan yang luar biasa. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Keselamatan ing atase ira ayyuhan nabiyyu duh Nabi Muhammad SAW, so dilengkapi keberkahan pertolonganipun Allah diteteke dateng Kanjeng Nabi, diparing kali Allah begitu kemuliaan-kemuliaan ingkang lengkap. Kanjeng Nabi niki benten kali piantun kali beber, piantun kali bawang. Bu, bapak-bapak juga kalau punya usaha, Masya Allah, usahanya maju, Masya Allah, langganane kathah nganti kehabisan barang. Ono sing podo-podo usahane ning ora ono sing nopo sing mundut. Kira-kira jenengan ngon dhewek entek arep ki ngon wong liya apa iki arep diparingi ngon dhewek dicukuki ngon wong liya Bu? Diparingi ngon dhewek. Ya tunggu kok tak cukuke dhisik. Ora njuk malah monggo yen kula pun telas jenengan mundut mriko mawon pun nate kaya niku. Longko sing purun kaya niku. Napa melih ngenteni nganti telas. Dereng telas napa malih mboten nate diwehke wong liya. Sedangkan ana wong akeh mondok yo ana wong nawani aja tawa-tawa iki langganane nyong. Cok ngoten nggih Bu, teng beken masyaallah. Lho Kanjeng Nabi mboten. Ya Allah, barang diparingi kali Allah mekaten lengkapipun. Matur melih. Ngaturaken panjenengan sedaya kelingan sing teng Kalimbawang teng Depok. Duh Gusti umat kula. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Enggih Gusti kawilajengan keberkahan rahmat ing atase ingsun kawula. Duh Gusti angin ugi nika diparingi sinten wa ala ibadillahi sholihin lan kawula panjenengan ingkang padha soleh-soleh insyaallah klebet kula panjenengan katut kabeh. Amin Allahumma. Begitu bijaksana Rasulullah SAW. Tadi ibarati kok diparingi kamulian boten kersa kagem panjenengan piyambak, tapi kelingan umate termasuk kula panjenengan yaiku wong sing gelem padha tunduk marang Gusti Allah. Pun singkatipun barang sampun dialog langsung kalian Gusti Allah, akhiripun Allah maringi dawuh perintah salat. Salat kang pertama ditampa Masya Allah jumlahnya 50 wektu. Kanjeng Nabi tidak menolak karena mungkin untuk panjenenganipun mampu kundur mandap. Ketika mandap pinanggih kalih Nabi Musa alaihissalam, ya Allah ngendikan jelas jawabanipun Kanjeng Nabi nampa
perintah sholat 50 waktu. Nabi Musa alaihissalam matur kondur melih panjenengan boten kiyat. Masya Allah umatipun langkung-langkung. Bu, 5 waktu kadang-kadang ono sing ditinggal. Ya Allah tariku sholat. Naudzubillahi min. Akhiripun nyun keringanan ngantos wong salawangsul ditetapkanlah 5 waktu. Allah sangat bijaksana. 5 waktu mboten badhe ganggu Pak Lurah di kantor, mboten badhe ganggu para guru, mboten badhe ganggu Pak Tani. Sebab nopo diukur wektune saat-saat hambaku bekerja, saat-saat hambaku lagi golek rizkiku, aku ora perintah sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil lail wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana mashhuda. Gusti Allah niki Masya Allah aqimis sholata nglakonono maring sholat diatur wektune liduluki syamsi mulai kingsire srengenge. Jadi srengenge niki tengah-tengah wau mboten kenging kangge salat. Meskipun ibu-ibu arep kondangan wis ditunggu rombongan pun gadah wudu ning arep salat dhisik memaksakan akibat tengah-tengah pas haram untuk salat. Nunggu kingsir sedidik. Barang kingsir sedidik masuknya waktu duhur. Ila ghasaqil lail tumekane petenge wengi melewati apa duhur asar ketika bayang-bayang sesuatu diteke niki pun tikel ponjok napa tikel 2 maka sudah masuk waktunya asar. Mangken ghurubi syamsi srengenge mulai surup plus surupe srengenge manjinge maghrib. Ketika setelah salat maghrib kalau panjenengan wayahe benar padang boten mendung boten jawah niki nampak teng daya napa wilayah barat nek pandangan kula panjenengan kaya-kaya rampang rampiang abang-abang nika nggih Bu diarani meko abang. Meko abang lama kelamaan arep ilang. Geser lep entek iku sing disebut ghasaqil lail petenge wengi yaiku masuknya waktu salat Isya. Mulane mboten ganggu aktivitas kula panjenengan leres Bu. Nek ana wong lagi nyambut gawe kon salat ngasar Masya Allah mulane cok ana ngeten Bu. Kula ki ngomah jam 3:20 menit mun adzan. Teko Garung jam 3:40 menit yo adzan. Teko Setieng jam 4 punjul seprapat kok adzan. Kula takok nang ngopo sih kok kene ring adzan ngono nek ana wong adzan urung jam 4 seneni wong pentungi. Sebabnya napa ganggu wong ning alas. Yen niku pun adate mriku nggih mboten napa-napa, sing penting jangan sampai merusak waktu sholat. Tapi kan masih sah sholatnya, masih waktu asar. Nah, niki Gusti Allah sangat bijaksana. Napa mlek enjang bar subuh ya Allah teka duhur. Sing nyambut gawe pun oleh gawean kathah banget, sing dagang badane pun sak keranjang. Allahumma sebab ning arep mangkat ora mung subuhan rampung tok tapi yo zikir malah nopo ketika matahari sudah mulai tinggal jam 6 punjul sakniki dereng wonten malahan pun duha sik ora kita ngrong rekangat, patang rekangat malah karo mangkat Masya Allah ning mobil maca waqiah ning ojek maca waqiah ono mboten muslimat sing kaya niku ora ono Masya Allah niki insya Allah ring tutul laris manis Masya Allah barokah Gusti usaha apa wae diparingi gampang. Dadi waktu-waktu sholat diatur dening Allah. Wa Qur'anal fajr lan lakonono sholat ono ing wayah fajar ya niki sholat subuh. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Sedune sholat subuh iku den seni para malaikat. Luwe-luwe jamaah. Bu, ibu-ibu 5 waktu jamaah penuh Bu. Orang boten guyub temen. Jamaah pinten waktu Bu? Loro telur apa-apa. Tapi kita berikhtiar untuk bisa melaksanakan jamaah 5 waktu. Ya Allah,
Bu. Sebab Allah yang ngendika Bismillahirrahmanirrahim qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Sungguh bahagia, sungguh Masya Allah bahagia mungkin wong-wong kang podo iman, bahagia dunia akhirat. Tapi napa wong iman sing pripun? Alladzina hum fi sholatihim khashi'un, yaiku piyantun sing oleh nglakoni ing dalem salate kanthi khusyuk. Bu, kula piyambak niki kadang-kadang salat ing omah, wayahe ana kondangan lah ka salat agek Masya Allah maca suratan diteruske rokok kok kelingan kok nek kondangan nganggo klambi kae kudune sing kae. Congoten Bu. Bapak-bapak mboten nggih Pak. Kelingan apa nih Pak? Sami mawon jebule. Astagfirullahaladzim. Niku mungkin karena kita sholat sendirian. Setane wantun mlebu bleng bleng bleng. Tapi muka-muka ketika kita mau untuk mencapai khusyuk, salah satu cara adalah berjamaah. Sebab wong sholat jamaah iku setane rada wedi Pak. Ketika dari takbiratul ihram anggota jamaah niki ono sing iso khusyuk atine meskipun bergantian nganti salam ora pegot. Ono terus sing khusyuk, maka fadilahnya anggota jamaah ikut direken khusyuk kabeh. Pengen boten Bu? Masya Allah. Man sholla as-sholawatil khamsa ma'al jamaah falahu khamsatu asya. Lho niki diiming-imingi kula panjenengan. Sapa wae kang nindakake salat saking salat kang 5 wektu ma'al jamaah sartane berjamaah ngendikane Kanjeng Nabi, falahu khamsatu asya, mongko kanggone wong mau iku bakal merkoleh 5 perkara. Siji singkate didohke sangka fakirum minad dunya, saking kefakiraning donya. Bu, pun jenengan tingali para kiai sing ahli jamaah ora ana wong melarat. Do dicukupi kali Gusti Allah. Putrane rolikur kok ya sukses kabeh. Ana apa Bu Umi putrane rolikur onten? Masya Allah. Panjenenganipun Simbah Kiai almarhum Simbah Kiai Mughni ingkang sitonipun teng Madinah panci ngersakaken ngoten. Aku nek dikersake Allah, aku haji iki tahun iki dikersake karena kondisi sudah gerah-gerah. Aku milih Madinah katimbang Mekah. Alasane nopo? Sepak karo Kanjeng Nabi lho niki. Panjenenganipun mboten klentu putrane selikur. Nggih, selikur niku putra garwa pertama kapundhut, punyai kapundhut gadah 17. Situ kalih niki sampun yuswa Masya Allah nggih sampun badhe aliyah boncengan sepeda niki kecelakaan. Lajeng garwa malih niku pikantuk sekawan niki sakniki ingkang alhamdulillah niki ugi ingkang sekawan niki sampun pun ageng-ageng, ingkang 17 iki sampun keluarga pun temoto. Masya Allah bengi pondok Al Hikmah Sirampok Brebes sangat guyub rukun, tadi masih pengelolaan menjadi satu. Ingkang putra kantun niki kebetulan ingkang nomor setunggal saut tesis S2 teng Mesir. Nah, terus iku ingkang niku ingkang nopo kamari sareng kali anak kula jejeran ngeten kamari. Niku adikipun kala wingi taun niki nusul setunggal, sing kalih masih teng pondok. Nah niku napa mboten mulya Bu? Niku minggambarke di antara para kiai sing napa mboten ninggalke jamaah 5 wektune. Dijamin kula panjenengan tingkatane kula jenengan nggih napa kebutuhane kula jenengan telek wong loro ana sangune. Silaturahim iso mangkat, ana tarian muslimat haul iso ngisi langkung kathah. Allahumma ya pun tingkatane piyambak-piyambak tapi wong ahli jamaah 5 wektune didoke saka kefekiraning donya. Nomor lorone yarfa'illahu ta'ala anhu adzabal qabri. Gusti Allah bakal ngangkat
saking wong mau iku diangkat sangka napa adzabal kubri siksane kubur. Masya Allah, wonten mboten Bu siksa kubur? Wonten. Mulane padha merintih nangis. Masya Allah, abot. Lah wong ahli jamaah niki mboten ngalami siksa kubur. Amin Allahumma. Amin. Nomor telune yuk kita bahu biyamini. Kapan waktune esuk ning akhirat nampa catatan buku rapote teng alam donya kanthi asta tengenipun dibarengi wajah yang berseri-seri, wajah sing nyenengaken. Pengen boten? Masya Allah. Pertanda amal solehipun langkung kathah katimbang dosa lan maksiate. Dosa maksiat is ditampa oleh istighfar jaluk ngapura, ngamale iki Masya Allah arep dadi sanguning akhirat. Milo nomor papate yamurru ala siratikal barkil haqif. Besok niku kula jenengan arep kon mlaku mawat sirat. Sirat iku wak akhirat, yakni keteranganipun saking mahsyar nuju marang pelataran swarga. Sirat iku dudu siratal mustaqim sing mbok waca teng Fatihah nggih Bu nggih. Aja salah penyebutan siratal mustaqim niki sing jenengan waos niku lak njaluk pituduhe Gusti Allah dalan kang jejet nenggone salat. Tapi niki sirat wat iki ya jembatan, kaya jembatan gantung gambarane. Tapi wong ahli jamaah iki mboten kawraten, mboten engel, mboten kesulitan. Meskipun diterangke para kiai kadang-kadang nerangke sampai jermit, gedene iku ombone kaya rambut dibagi pitu. Ombon apa cilik? Niki diterangke para kiai ngoten. Sing meden-meden ini kon napa ngati-ati. Tapi wong ahli jamaah seperti kalbarkil hatif, kaya dene kilat kang cemplorot. Nika nek ajeng Jawa nika wonten terlip niku kilat cemplorot. Lho, sebabnya napa? Digeret karo salate ring jamaah limang wektune, disuruh karo salat sunate. Sebab kula yakin wong kang ahli jamaah limang waktu pasti selalu melengkapi dengan sunat-sunatipun. Masya Allah, dikipasi kiwa tengene ring melayu buanter dengan Masya Allah bahagia seneng semriwing. Dikipasi kiwa tengene ngamal soleh liyane dikire maca Qur'ane sedekah Allahumma bareng teko pelataran swarga. Masya Allah, malaikat pun nyampun, malaikat ingkang guanteng kang guagah ibarate yaiku sing nunggu nang pintu-pintu swarga. Ya Allah, udkhuluha bisalamin aminin. Jangan dimanggake mlebu kanthi selamat, nyaman, aman. Allahumma mila kaping gangsal Allah taala bakal nglebetaken marang wong kang ahli jamaah dateng swargane Allah bila hisabin wala adzabin, tanpa dihisab, tanpa dibuka catetane, tanpa diteliti amale, wala hisabin wala adzabin, bila hisabin wala adzabin, ora dihisab, ora disiksa, langsung mlebu swarga. Seneng apa seneng Bu? Masya Allah, teng swarga niku ya Allah, napa sing dikersake bakal dipun paringi tanpa menunggu waktu. Jenengan nek teng donya ngonjuk sing haram ora oleh, homer besok ana ning swarga halal. Jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada. Di bawah surga mengalir ya Allah pancuran-pancuran. Nang ayat liat diterangke ono sing napa min labanin sangka laban susu, ono sing min asalin musaffa sangka madu sing wis disaring, ono sing napa min khamril ladzatil lisyaribin, miline banyu khamr arak dionjok ladzatil lisyaribin, ladzat nikmat kanggo sing wong ngonjok nang donya haram, nang akhirat nang swarga halal. Masya Allah.
barang pun mlebet khalidina fiha kon mlebet ning jerone niki ayat-ayat Al-Qur'an kapan nerangi swarga niku kok gandengane khalidina fiha abada. Bu, kalau tak tangklet jenengan kira-kira sing pernah umroh barang tengeri kompon 5 dinten pun wayahe wangsul pengen wangsul mboten nih pun jatahe entek pengen wangsul mboten ki pengen dan kelingan omah sing haji pun rampung teng hotel penak daharan disiapi napa-napa pun terjamin pun teko entek wektune ya tetep pengen bali napa nek mleh niku haji umroh. Masya Allah wong sing di napa di plesirke putrane bu kala-kala ala ibu capek ayo saiki istirahat hotelnya sing bintang 5 segalanya cukup 3 dina 4 dina pun mboten betah pengen bali betul bu ya kelingan gak dahar karo lobor nang hotel Ranono kapan nyambel kapan goreng gereh nang hotel goreng gereh senani wong ya napa mboten bu pengen bali tapi teng swarga ora nono wong pengen mulih nilo ayate abadan jelas barang is mlebu nang jerone abadan bakal manggon sak lawase Allahumma kira-kira nek manggone pol senengi bahagia tanpa anda ping kubur ya seneng tapi koyo-koyo gak nglakoni salat 5 waktu cokol abote nek jamaah duhur katanya nopo tanggung ngasar di perjalanan ora gelem leren nek leren yo iso wae jan-jane mung kalah karo syaitan. Oleh karenanya monggo lah kita selalu berlatih mendekati takarubatan Allah, mencapai kemuliaan Allah, lebih-lebih dengan adanya peristiwa Isra Mi'raj. Kalau panjenengan kita meningkatkan ibadah sholat, sebab sholat itu akan menjadi kunci dari amal sanes-sanesipun. Ya Allah, kalau panjenengan ketika besok dibuka, diteliti amale, awwalu yuhasabul abdu yaumal qiyamah as-sholah, sing bakal diteliti mboten jariyahe dereng, hajine durung, sholawate durung, tapi awwalu yuhasabul abdu bakal diteliti, dihisab, di napa, dikoreksi pertama kaulan ingsun ana ing besok dina kiamat nek wis ditangeke iku salate sing diteliti pertama. Nah mudah-mudahan kita mampu untuk mencapai salat khusyuk, meskipun ingkang dereng mampu napa jamaah 5 waktu kita berikhtiar, sambil berikhtiar monggo berlatih untuk napa menyiapkan hati, mendekatkan diri datang Gusti Allah. Mekaten ingkang waget kula aturaken juga tadi pengumuman untuk bulan Sya'ban insyaallah wau panjenengan niat memperbanyak amal termasuk birrul walidain. Hal bersama kita laksanakan lewat Muslimat Fatayat Nahdlatul Ulama. Panjenengan ibaratnya 3 in 1. Paham bu 3 in 1 bu? Monggo pengurus ranting narike sepindah mawon. Ayo dohol birrul walidain. Nggih mestine panen klopone payu oleh duit akeh, ngrek mulyake wong tua gak cukup wong 5.000. Tambahi nggih Bu nggih nek gadah nggih Bu nggih. Insyaallah. Lho niki sebabnya napa? Jenengan ditarik sepindah niki kagem ranting, kagem anak cabang juga untuk setor ke cabang. Paham ya Bu nggih? Mudah-mudahan termasuk bulan Sya'ban memang kita menambah amal kebaikan, termasuk meningkatkan birrul walidain untuk menyambut bulan Ramadan dengan penuh harapan pikantuk keberkahan rahmati Gusti Allah. Segala kekurangan zahiran wa batinan nyuwun sikunging papunten. Kula nyuwune ingkang donga Pak Yai mohon nggih Pak. Ya Allah, niki kula matur. Nggih pangapunten menawi kersanipun ngoten, kula namung nderek, kula niki tamu nggih Bu nggih.
Mugi-mugi khusukipun panjenengan kula maos nderekaken maos donga dhateng Allah taala, nderekaken panjenengan Allah kersa nampi, kersa ijabahi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil muslimina amin. Saderengipun donga, saya punya permohonan, jangan meninggalkan sampah sembarangan. Muslimah darling, muslimat mustika, apalagi Bu? Nah, panjenengan harus kita laksanakan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ashabi Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan dzakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wahdini wahdina wa wafiqna ilal haqqi wa ila tariqil mustaqim bi barakati surat al-Fatihah wa bi hurmati habibika wa rasulika al-karim wa bi haqqi hadzal majlis. Allahumma ighfir lana dhunubana ya Allah wa dhunuba ummahatina wa dhunuba abaina wa dhunuba zawjina wa dhunuba jaddina wa jaddatina wa ustadina wa aqribaina wa lil muallimina wa dhabil huquqi alaina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wa khususan min ahli qaryatin Depok Kalimbawang ya Allah wa ila jami' ahli al-qubur minal muslimin wal muslimat wa khususan min ruhi hadzal qaryah wa ruhi man hadar hadzal majlis ya Allah wa ruhi a'dha nahdatul ulama si Hashim Asy'ari bahwa hasbuna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma anzil rahmata wal maghfirata wa ni'mata ala ahli al-qubur min ahli la ilaha illallah. Allahumma taqabbal a'malahum wa ghafar dhanbahum wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ya Allah taqabbal ya Allah qiyamana wa salatana wa ruku'ana wa sujudana wa siyamana ya Allah fi syahri Rajab ya Allah. Wa tawil umrana ya Allah, tawil umrana ya Allah bisalamah wal afiyah bisihah ya Allah. Ya Allah litaatillah ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu ibaduka salihun wa na'udzubika min syarri ma sta'adaka minhu ibaduka salihun. Allahumma ya Allah tawaffana muslimin wa ahyina muslimin wa alhiqna bis salihin ghayra khazaya wala maftunin waj'alna ya Allah min ibadika syakirin wa min ibadika muhsinin wa min ibadika mukhlisin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ighfirli warhamni wa tub 'alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Segala kekurangan zahiran wa batinan mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
SHI Al-Hafizah atas Mauidhah Hasanah. Semoga petuah-petuah yang telah disampaikan mampu untuk kita terapkan dan jalankan. Dan semoga kita dikuatkan untuk istiqomah dalam jalan kebaikan. Terima kasih pula kepada seluruh tamu undangan yang telah hadir pada majelis ilmu ini. Semoga langkah kita menjadi pahala yang dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya sebagai pembawa acara mohon maaf apabila terdapat kesalahan dalam setiap penyampaian dan tutur kata dan juga tingkah saya. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.